upacara sungkeman kaperwakan panglolo sing ponang punapa ta bujung wekdal merah kalolos ingsun prihatin waspagung mijil tuhudat tanpa karya sengkeng rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya sumawur gambir melati sumedya sumungkem dumateng pepadyaning Rama Ibu tansah memuji mring ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Panglolo sing punang duwung mengko pusaka ledrangan Ngayogyakarta Sigro jengkar saking sono rinenggo temanten sarimbit ingkang sumedya wonten sangajenging Rama Ibu arsa sumungkem dumateng pepadyaning Rama Ibu kamrika mijile pandikan temanten putri katur batang ingkang Ibu Ibu cimat kula pekunden kala Ibu kula putra putri paduka ing dinamatul azizah ngaturaken sungkem Ibu ya nggih sungkem wis tak tampa tangan loro puja pangastun Ibu marang kita panana kono nggih sungkem marang Rama bektos kula katur Rama iya nggih anakku cah bagus Aris Khairul Hakim sungkem marang Rama wis tak tampa puja pangastune Rama para bagi tampanana kono nggih sungkem marang ibumu pundi Rama pundi Ibu Rama cimat kula pepunden kalau kula putra putri paduka ngaturaken sembah sungkem Rama iya ger anakku cahayu capanis sungkemmu marang popo sak tompo pujuh pangestune Rama marang kita panos kono ger salah kesuwen marang bagi sungkem marang Rama ibumu kang mijil sangga Anggajaru yo ger pundi berkah pangestu paduka ingkang kalungsuh Rama Ibu yo ger welingi Rama marang Ibu uga marang sliramu duga-duga padha digawa ngati-ati tansah diugemi cahayu cah bagus putraning ingsun Ibu paripurna sumungkem dumateng pepadyaning Rama Ibu temanten putri gentos sumungkem dumateng Rama Ibu temanten kakung ingkang Rama tupi Ibu anampi sungkemipun ingkang putra kekalih sumedha teng Wardaya tan bangkit sinayudan sakala ngelus-elus pamidangan nira winir niwirek panikati kembang rasa sutresna asih sungkem kula katur Rama sungkem kula katur Ibu ya anakku sakloron
Rama karo ibu ya mung iso ndongake marang sliramu Nggir. Anggenmu mangun beberan agung linambarana ati kang soban Nggir, anakku cah bagus cahayu kaya wis digawake karo asana inal namanya sobiri sak temene Gusti Allah bisa marang wong kang sabar Nggir. Ya Rama ibu paripurna sumangga dumateng padane Rama ibu dhuwur kemanten kakung kanggo kawangsan Doyo kadangan upacara kerobohan jangkep Doro monggo Purna sembah kolbu monggo kalajaken upacara kerobohan jangkep miturut sanjenengan Widono kang sampun punang dhuwung tepatan kakung sampun kawasalaken malih laji kula bujung wekdal meh rancak ing ngrika lenggan menika badhe kadanan upacara kerobongan jangkep purba wasesa katurun patang panjenenganipun Ibu Siti Romlah juru raos ingkang mijil saking Karanglo Ngrayudan sinom nyamat kang ngindaraken upacara kerobongan jangkep monggo Dimas singgih diangkat mengke senggake gen kono gentenan heeh monggo sawetahipun burom bujung wekdal merancak mangke kunjuk dumateng ngarsa panjenengan nolak dalam ko kapurwaken bobot timbang upacara bobot timbang tanah Jawi susung lamu ya kados pundi Pakne anggen paduka nimbang putranipun kekalih putra kakung kalan putra putri abot pundi Pakne Bune sawise aku nimbang putramu sak kloron mau jebul anak lanang karo anak wedok bobote padha Bune syukur bagi Pakne monggo Pakne paduka katuran pinarak lenggah lenggahe papan palenggahan malih Pakne yo Bune mara bagi aku gandengen Bune nggih Pakne monggo Pakne wong agung ngeksi kondo ayo bangun ayo ngono upacara kancam kucur seno ati
kudu eling sing paripurna guna kaya katampi dene temanten putri laju kewala katitipaken dhateng Rama ingkang ibu. Nggih, monggo. Kepati kali kadang-kadang Sirawati Widaya Kawidawati monggo sugeng ngaturaken pasugatan ingkang kunjuk banyak para apa sida apa ora mate Ibu kula titip guna kaya peparengipun Kang Mas kula Aris Khairul Hakim Rama Ibu. Yo Nger anakku Cahayu kene tak tampane tak simpen ning mburi yo Nger puning iki nek butuh sawaya wae suwun maneh anakku Cahayu cah bagus puning iki Rama Ibu monggo dipun lanjut pinesu dahar kebul dahar sekul walimah tiri dahar kalau tulang Kakang Mas yo Dimas pun Kakang ngaturake nedha nrimo marang sliramu yai mor bagi sliramu ndak genti dulang Cahayu puniki Kakang Mas kula ngestaken dawuh paduka Kakang Mas monggo dipun telasaken yai hamba si kucing Karyo para sumati paripurna upacara perbongan kalajaken foto Rama Ibu foto Rama Ibu kaperakan Rama Ibu temanten putri mangke gentos Rama Ibu temanten agung ugi kalajaken foto keluarga kaperakan keluarga temanten agung kalajaken keluarga temanten putri foto Rama Ibu kaperakan saking Rama Ibu temanten putri kemudian kalau Bapak sudah bisa Ibu Jani monggo amarga eleng ubara sumanding
paripurna Rama Ibu temanten putri ugi Rama Ibu temanten kakung ugi kemarin jumeneng hangepet sampun sirat mojo temanten kapundhut gambaripun upacara sungkeman kalajaken upacara krobongan jangkep sampun paripurna. Bujung wekdal merancak monggo Bu Siti Romlah. Doyo sirat mojo temanten sarbit kadanan foto sareng kalian Rama Ibu temanten sarbit mangke kalajaken nggih menika foto keluarga kapurwakan saking keluarga temanten kakung. Awit wonten ing pambiwara mboten wonten catetan ingkang gumathok katur dumateng keluarga temanten kakung. Mangke setunggal boko setunggal sarbit kalian kang garwa kepareng jengkar saking sono palenggan tumuju wonten sono renggo kepareng paring berkah pangestu dumateng sirat mojo temanten sarbit kanthi kapundhut gambaripun. Ugi mekaten mangke paripurna keluarga temanten kakung kalajaken keluarga temanten putri.